Sangyaning para lenggah kakung sumawana putri ingkang satuhu dadi tapa pundi? Kados titi padatan ingkang sampun lumampah saderengipun beksan kapurwakanan badhe nyuni dipangestu dumateng panjenenganipun Bapak Petinggi. Badhe nyuni dipangestu sawantawis sungkeman sawantawis. Kunjuk panjenenganipun Bapak Petinggi kula nyuwun wekdal sawantawis minggah wonten ing Sasana Agung Pambeksan. Ibu Siniwati badhe nyuwun dipangestu saha kula bilih katiti ing titi kalodhangan dalu niki. Oke. Oh. Dumateng kadang perangkat sedaya monggo. Katiti minangka sedaya pasesen diling titi kalodhangan dalu niki panjenenganipun Bapak Petinggi boten ninggalaken adat tradisi ingkang harupi sedekah bumi kanthi dipun pargiya lelalangan beksan tayub nyuni dipangestu dumateng Nini Danyang Kaki Danyang ingkang bau reksa wonten ing tlatah Desa Mlunga para Nini Danyang ingkang tasih panjenengan pirsani non inggih panjenenganipun Bapak Petinggi saperangkatipun anggambaraken bilih Dek rikala rumiyin nggih pados mekaten. Monggo dumateng panjenenganipun Bapak Petinggi sapa kadang perangkat kepareng minggah wonten ing Sasana Agung sawantawis. Jengeripun panjenenganipun Bapak Petinggi wonten ing Sasana Agung Pambeksan yen Cinandra dipun sepot ca. Sepot sandal jijit guri marai. Pomo jijit ngarep ya ora.
Mardike ngintias kamardikan nugroho mewah lasing Gusti ingkang murbing dumadi mugi kasarira sagung warateng dumadi. Saged rahayu, rahayu. Rahayu ingkang sami pinanggih widodone ring Boyo Sambikala ngaturaken kawilujengan sugeng dalu. Pinanggihan malih kalian kula sakonco binaru keluarga agung seni beksan Rizki Laras. Inggih kalodhangan dalu niki lumarang para sawan ngabiyantara wonten ngarsa jengantika sami. Anamung saking keparingipun panjenenganipun Bapak Petinggi Disamlinga dumateng kadang panitia kineni ndakaken adat tradisi cara desa inggih menika sedekah bumi ingkang kanthi dipun pargya langen beksan tayub ing wekdal dalu niki cawinginane wonten ing punden sanika wonten niki enjang-enjang tasih binjang dalu tasih wonten Ringgit Purwa. Namung ingkang duki hormatan dumateng para sepuh ini sepuh aji sepuh saha kasepuhan ingkang sampun mambek brata lan pono dateng sekalining pamawas ingkang satuhu winantu ing Basuki. Inti kalodhangan dalu niki saderengipun adicara beksan kapurwakanan sumangga ingkang sami rawuh ing dalu niki kula ajak sareng-sareng hanyaosaken puja saha puji syukur punjuk wonten sandhaping Gusti ingkang purba jagat bilih kawilujengan kabagas warasan katentreman sumawana karahayun mugi tansah kajiwa kasarira dumateng kula saha panjenengan sami katiti ing titi kalodhangan dalu niki panjenengan saha kula saged makempal rawuh wonten ing pendopo agung panjenenganipun Bapak Petinggi kinen ngaturaken sedekah bumi nggih ingkang dipun pargya langen beksan tayub ing dalu niki dumateng Bapak Pangemban-pangembating praja ingkang hampuraja wonten ing Desa Mlinga langkung-langkung panjenenganipun Bapak Petinggi Bapak Linmas, Bapak RT, Bapak RW, Bapak Babin, saha Babin Kantimas lan sedaya masyarakat ingkang dadi hormatan. Monggo kangge amiyak dateng ademing swasana wonten ing tlatah bumi Mlinga nembe kasaputing adem. Ing titi kalodhangan dalu niki kangge marwakani beksan ing dalu niki Ibu Siniwati badhe ngaturaken beksan gambyong sawetawis. Pramila ledang irisan Seniwati yen Cinandra saking Mandra lir kadya Paryanom candrane.
aku macan aku macan asik janji terima Gusti janji terima ramene kaya ketoprak geduga budaya. Iki jengene ora ketoprak geduga budaya ning seni beksan geduga budaya. Nggih. Kapiyarsa kala wau para pamirsa atur pambagya beksan Ganyong.